Terus ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngendikane la yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haraman. Kula balen malih nggih. La yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haraman. Seseorang itu boleh serilek-rileknya dalam beragama asal dia tidak punya masa lalu mengalirkan darah yang terhormat. Gampangane cara Jawa, ora tau mateni wong, nggih, ora tau mateni wong, ora tau mateni wong mukmin utawa ora oleh mateni wong sing muahad atau mustaman. Ya ada aturannya lah. Jadi kalau sampean urip ora tau mateni wong, iku wis secara beragama iku rileks karena fi fushatin min dini. Nah, tentu mateni itu ada banyak sebab, diantaranya fatwa yang ekstrim. Sehingga ulama dulu itu senang guyon sampai keterusan saiki. Jadi kabeh wong alim khase sering guyon karena memang menghindari omongan penting. Kenapa? Karena sekali omongan penting ini kadang yuaddi ilal fatwa bittaqatul. Takutnya fatwa itu ekstrim, kemudian saling apa? Saling bunuh. Sehingga masyhur itu ada pepatah bahwa statement ulama atau qalamul ulama, penanya ulama itu ahaddu minas saif, lebih tajam ketimbang apa? Pedang, karena bisa menimbulkan macam-macam. Sehingga dulu banyak ulama kalau bab jinayat itu sudah tidak mau baca bab jinayat. Jinayat itu karena ya takutnya fatwanya itu ekstrim. Ada beda zaman Nabi itu kan enak ya. Sing Kanjeng Nabi mesti bener ya. Musuhnya Abu Jahal CS mesti salah ya. Tukaran saiki wis gak seru. Tukaran mbek kowe repot. Masih aku musuh sampean ini soalnya bener sampean. Wong ora tau urip, ora tau seneng, mbok musuhi ku piye ngono dadi. Kan gak penak. Jajal misalnya kiai tukaran mbek santri, wong mesti kan normalnya bela kiai ini, mergo luwih alim, luwih bener. Tapi kan cara pandang, lah iya sing bener kok mau ngalah kan. Iso wae sing disalahno pangeran iku sing saiki wong tua tukaran mbek anak, kira-kira wong nyalahno sapa? Nyalahno wong tuane apa anake? Cara kowe dadi hakim. Wong tua kok wani anak, kualat ngono ya lucu. Ini kan anak kok wani wong. Tapi wong tua kok wani anak, wong tua model opo? Terus anak wani wong tua ya anak model opo? Ya model milenial, model-model. Tapi potensinya itu sama-sama salah. Sehingga ulama itu dulu, mulai dulu itu menghindari ngendikan penting itu menghindari karena ya tadi takut takut fatwa itu. Saya ulang lagi ya, jadi seseorang itu selonggar-longgarnya dalam beragama asal tidak pernah membunuh, tidak membunuh darah yang seharusnya tidak terbunuh. Terus kalau masalah ibadah itu Allah ngambilnya sholat. Awwalu ma yuhasabu bihil mar'u napa? As-sholat. Pertama yang dihisab itu sholat. Jika sholatnya lolos, maka hisab yang lainnya napa? Ringan. Ya pun ngoten. Terus ada hisab-hisab yang ini kula waca, mungkin sampean sampean iso ngantisipasi hisab. Nah, jadi la tazulu qadama Adam atau qadama ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Pertama ditanyakan dari sifat mudanya, dihabiskan untuk apa, umurnya untuk apa, hartanya dari mana, setelah mendapat untuk apa. Terus wa an ilmihi madza amila bihi, terakhir setelah mendapat ilmu itu apa yang dia perbuat. Mulane ada orang tua ilmu tidak ditakoki wae pangeran, ora apa-apa takoki. Ilmu iso nglakoni, mboten gadah ilmu ya Gusti. Terus serepet sampean. Dunya mboten gadah dunya. Lha apa ning dunya nggih ngentosi mati. Sing pun aman apa? Sebab itu orang fakir itu masuk surga lebih cepat timbang orang kaya kacek pinten 500 tahun ketakoki. Dia apa mboten gadah napa-napa. So ngaji mboten. Jadi gak perlu pertanggungjawaban mereka napa. Kacau kan. Nah, sementing kula terangno ngeten ya. Niki penting rungokno. Mahsyar iku maknane iku nggon giringan. Terus kiai kuno maknane bayangno nggon mahsyar iku maknane tempat dihalonya semua manusia. Terus mauqif itu tempat diberhentikan, apa? Tempat diberhentikan. Terus di situ anda innahum mas'ulun, mereka semuanya ditanya, dihisab. Nggih rungokno ya, semuanya dihisab. Terus ngendikane Kanjeng Nabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Menghisablah diri kamu sekarang sebelum kalian semua dihisab. Sehingga potensi kita-kita ini, umat Islam utamanya sing tahu ngaji-ngaji ini, sampean semua dihisab ini kemungkinannya kecil. Karena ketika kowe ning donya, sampean sedanten ini kan biasa wis donga ربنا ظلمنا أنفسنا. Jadi ya Allah, saya ini benar-benar mendolimi diri kita sendiri. Karena tujuannya hisab itu taubeh. Taubeh itu mempermalukan mereka di depan umum. Saya ulang lagi ya. Jadi semua hisab itu توبيخا, mempermalukan mereka di depan umum bahwa mereka orang yang buruk. Sementara kamu di dunia sudah sering ngaku orang buruk. Selain ya wis roh wong akeh, maksud ini kan cerita. Jadi kayak ngaku napa ربنا ظلمنا أنفسنا. Sehingga ngendikane Kanjeng Nabi seperti حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Menghisablah diri kamu sendiri sebelum nanti kamu benar-benar dihisab. Sehingga umatnya Rasulullah itu kemungkinan kena hisab itu kecil sekali karena tadi sudah terbiasa menghisab dirinya sendiri. Apalagi kita, kata Rasulullah, saya dikasih hadiah yang para nabi sebelum saya enggak dikasih hadiah itu. Apa itu? Lima hal itu. Di antaranya apa? Kata Rasulullah, وأعطيت خواتيم سورة البقرة. Saya dikasih terakhir-terakhirnya surat Baqarah. Di surat Baqarah itu umatnya Nabi dapat bonus dan ini luar biasa, yaitu ayat ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ya Allah, jangan hisab kami, jangan beri sanksi kami, jangan azab kami kalau suatu saat kita lupa atau salah. Nah, SP nak kowe urung salah, padahal mesti salah. Rai-rai ini gak mesti salah. Wes gawe perjanjian mbek Pangeran Gusti. Ndamel perjanjian dong, apa? Setiap saat saya salah langsung sepuro. Mohon mboten usah istighfar malih, pun niki pun niku. Terus deal deal, pokoke deal ini. Lah itu ngendikane Kanjeng Nabi senyum-senyum senenge ra karuan. Dan setiap itu dibaca oleh umatku, Allah sudah jawab قال نعم. Jadi ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Terus قال, Allah menjawab نعم. Terus ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Nabi Muhammad jawab, apa, Allah menjawab نعم. Sampai terakhir واعف عنا, Allah jawab نعم. Kemudian para kiai itu punya kiat supaya umatnya itu apal itu. Terus jadi bahan tahlil itu masalah ya. فمنهم ya فمنهم sing tahlil ya ora paham, sing kritik ya ora paham. Alhamdulillah itu mesti padha-padha ora kena hisab. Mergo padha-padha ora napa? Paham. Jadi ora ono barokah koyo goblok, wis barokah tenan. Mergo sing lakoni ya ora paham, sing kritik ora paham. Jadi kalimat yang di akhir surat Baqarah itu adalah termasuk hadiahnya Rasulullah yang tidak diberikan pada Nabi sebelumnya. Ini apa ini? أعطيت خواتيم سورة البقرة. Saya dikasih akhir surat Baqarah. Gini ku setiap doanya umat Nabi Allah jawab napa? نعم. Jadi ya Allah لا تؤاخذنا, jangan kasih sanksi kita إن نسينا أو أخطأنا. Allah jawab نعم. Itu satu. Terus kedua, umatnya Nabi itu kalau dosa itu tidak perlu prosedurnya harus istighfar. Banyak amalan yang menjadikan diampuni. Misalnya كفارة المجلس itu lafadznya agak istighfar. سبحانك اللهم بحمدك misalnya. Dan banyak إماطة الأذى عن الطريق. Misalnya Nabi pernah cerita ada seseorang yang nakal, kemudian gara-gara menyingkirkan duri di jalan yang ganggu orang lewat, kemudian Allah memaafkan. Ada yang dimaafkan karena ngombeni anjing, macam-macam lah. Kemudian ngombeni santri, macam-macam. Sehingga potensi kita dimaafkan itu tinggi sekali karena ada sekian amal yang itu menjadi sebab ridhanya Allah Taala. Malah kalau dalam dunia wali itu ada seorang wali mau ngarang kitab, kemudian tintanya itu diminum lalat, dia membiarkan tinta itu sampai lalatnya apa? Sampai kenyang, kemudian gara-gara itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Banyak sekali. Sehingga potensi kita dimaafkan tinggi. Terus turu sudah orang ngrasani wong enggak macam-macam lah. Iku ya insya Allah disepuro Pangeran. Jadi ana wali, dadi wali mergo kakean apa? Turu. Ditakoki, "Kenapa kowe kok turu-turu wong wali?" "Mboten siap roh donya, Gusti." "Kenapa?" "Donya wis rusak tok, pathuk mboten roh, Gusti." Lah iku ya mari swarga napa? Ya swargane wong turu ya kira-kira tok. Tapi jadi umat Nabi itu luar napa? Luar biasa. Makanya saya yang heran nih, kalau ada orang alim bikin gerakan terlalu tenanan itu keliru, biasa mawon. Turu ku ya ibadah, wae agar gak zina, gak maling, wae agar gak nglakoni dosa gedhe ini sanggup ae napa? Ibadah. Karena tadi ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Terus Allah jawab نعم. Sehingga kiai-kiai itu takut orang itu lupa, terus dimodifikasi sedemikian rupa jadi wiridan. Tapi alhamdulillah kok banyak yang kritik. Jadi ya biar seimbang, no? Seimbang apa ya alam demokrasi. Jadi kalau lagi kecewa mbek sing kritik, mereka insya Allah ra pati paham masalah usul ini. Karena satu-satunya cara supaya orang paham tuh pancen ya dijak latihan bareng-bareng. Gak ngono malah ra paham blas. Ya, tapi tadi ya semua itu resiko. Zaman Nabi Sugeng nak ono ibadah sunat dilakoni terus, Nabi yo duka, kuwatire dianggap wajib. Tapi nak ora dilakoni blas, Nabi yo duka, wong sunat ora tau dilakoni. Jadi sudah, alhamdulillah sekarang ono sing ngritik, ono sing setuju, biar seimbang no. Wong padha ora paham ya wae napa? Padha paham. Padahal makna ayat itu luar biasa. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Terus kedua, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Ya Allah, jangan beri beban kami sebagaimana Engkau memberi beban kepada orang sebelum kami. Dulu itu kalau ada orang yang salah, itu harus dibunuh oleh orang yang tidak salah. ليقتل البريء منكم المجرم. Supaya yang tidak salah membunuh yang salah. Sehingga ketika umatnya Nabi Musa menyembah anak sapi, عجل itu, apa kata Allah? فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. Kamu syaratnya tobat harus saling membunuh, yaitu orang yang terbebas dari dosa itu membunuh yang tidak dosa. Masyhur itu. Terus Allah mengirimkan mendung yang pekat, terus gelap. Ketika gelap itu yang البريء yang enggak dosa mengeksekusi yang dosa. Sekarang kan enggak, paling tangkap KPK. Berarti penjara mulai suka sisa korupsi jek akeh. Jadi penak lah pokoknya, zaman akhir itu penak. Pemenang saiki KPK ini mulai disoal, jadi aman lah. Sebuah sing bener di saja ya, sing bener ya Pangeran. Misalnya rasa KPK lah, nak takwa ya rasa korupsi. Kalau KPK dilemahkan, nanti yang korupsi marah. Lah, masih orang KPK lah, nak wedi Pangeran kan ya aman karena korupsi. Kowe ku aneh-aneh wae. Kowe ku wong mukmin kok bakas ngono. Pokoke sing penting iku nak kowe wedi Pangeran kan ora usah polisi, ora usah KPK, wis tetep ora usah dosa, wong wedine mbek Pangeran. Nah, kecuali ora usah Pangeran, ateis, lah iku masalah. Ya, tapi kan omongan ini gak populer, padahal bener. Nah, aneh. Jadi karepmu yang ini terbebas korupsi nak ono KPK, urip makmur nak ono menteri kemakmuran. Pokoknya kuabeh kuwi mbok gantungno pejabat negara. Mulane tau hitam jeblok, sak jeblok-jebloke. Misalnya rasa sejahtera, saya menteri sosial harusnya gini-gini. Ngono korupsi salah KPK. Ngono ono ora keamanan salah polisi. Senengane nyalahno wong. Gue sekali-kali nganggo tauhid. Nak ono azab iku mergo dosa yang sudah kelewat. Ya, tapi kan gak mungkin ngomong bernegara gitu. Tapi atas nama iman bahasa kita seperti itu. Kalau atas nama bernegara emang kita butuh polisi, butuh tentara, butuh KPK. Tapi atas nama iman ya tadi, kalau kita diberi sanksi Allah itu rata-rata ذلك بما قدمت يداك, itu pasti ada salah yang pernah Anda lakukan. Ya, tapi sudahlah, ini zaman sudah seperti ini. Anut aja, anut umumnya wong akeh. Kalau terang malih masalah hisab ya. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Kamu menghisablah diri kamu sebelum kamu dihisab. Misalnya saya sebagai ulama, tentu hisab terberat saya itu كتمان العلم, menyembunyikan apa? Ilmu. Karena ilmu kalau disembunyikan tuh bahaya sekali. Bayangkan di alam fisik. Misalnya ada orang berkebutuhan pada kemaksiatan, terus di situ ditulis bar karaoke misalnya. Orang bisa ke sana karena ada tulisannya, ada WA-nya, ada alamatnya. Kemudian ketika Anda bisa Fathul Qorib, tidak ada tulisannya. Harusnya Anda juga nulis ahli Fathul Qorib, ahli Fathul Mu'in. Nah, atau ahli Jal Jalut, tulis saja. Ahli Primbon. Enggak apa-apa, tulis saja. Penerus Ronggo Warsito, tulis saja. Zaman gendeng, nara melok gendeng, ra keduman, tulis saja. Tapi barokahnya tulisan itu kan orang bisa tahu. Makanya kenapa banyak orang sufi yang sudah menyembunyikan diri anake nakal-nakal, karena dia disalahkan Allah karena menyembunyikan ilmu. Saya itu orang yang senang tertutup kecuali masalah ilmu. Saya mau mengajar terbuka seperti ini. Karena tadi awal dari dikenalinya kemakrufan adalah dimaklumatkan. Awal dari dikenalinya keburukan juga karena dimaklumatkan. Betapa celakanya kalau kemungkaran dimaklumatkan sementara kebenaran tidak. Dimaklumatkan. Makanya Mbah Mun itu sampai berfatwa, Mbah Mun guru saya itu. Nak ono masjid ra ono menarane, Mbah Mun duka. Masjid kok ora ono menarane, wajib ono. Dulu saya iskal, kenapa menara jadi wajib? Tapi setelah saya tambah angan-angan, secara fikih jelas tidak wajib. Tapi coba bayangkan, misalnya ada bar lampunya tinggi, orang dari jauh tahu itu bar, sehingga kalau mau maksiat misalnya ingin ke sana. Sekarang misalnya masjid gak ono menarane, ada orang ingin sholat, ono masjid ta ora. Tapi baru kayak ada menaranya kan, tahu. Intinya semua kebaikan itu harus dimanarohkan. Makanya manaroh itu dari kata nur, dimenarakan, dari kata nur, dari kata dicahayakan, dimaklumatkan. Sehingga mulai dulu lama itu meskipun do khumul, khumul itu menyembunyikan diri. Tapi kalau masalah ilmu mereka membuka diri. Loh, coba kalau misalnya ngaji seperti saya ini, saya tidak terang-terangan jadi orang alim. Sebetulnya nggak baik. Kalau kamu ujub, sombong, aku orang alim itu tidak baik. Tapi kalau kita kan tidak karena ujub tadi, harus memaklumatkan. Coba berapa bapak-bapak yang tertolong nyari bidan ketika istrinya hamil, gara-gara tulisan karena yang nolong itu bidan, ya kan, dokter gigi, atau kalau nggak dokter yo ahli gigi. Ahli gigi itu yang dipasang tanpa medis itu. Nggak, kamu menjadi tahu karena apa coba? Tulisan. Tapi kenapa kebaikan tidak seperti itu? Harusnya sampean itu tulis saja. Misalnya sampean nggak alim saja, maklar orang alim. Siap menyalurkan ke tempat-tempat orang alim. Coba TKI, tenaga kerja itu. Mereka tahu Korea, Hongkong karena tulisan penyalur tenaga kerja. Tulis saja rumah kamu penyalur ke orang alim. Nanti antar ke Beduan. Kalau ada orang tanya, maksudnya gimana? Kalau butuh orang alim, tak antarkan. Oh ya sudah, itu kalau se-Indonesia, itu luar biasa. Jadi yang ngajinya dulu Fathul Qorib sampai bab sholat itu saja. Ahli Fathul Qorib sampai bab sholat. Tulis saja dalam kurung pemahaman pas-pasan. Enggak apa-apa. Lo coba dokter itu kan fair. Kalau ilmunya pas-pasan tulis dokter umum. Kalau dia merasa pinter, dokter spesialis. Dan itu menjadi orang tahu. Tulis saya kan ke ahli saraf. Nah, lo buatan ini buatan guyon itu betul. Makanya saya ini termasuk orang yang menyembunyikan diri. Tapi kalau bab ilmu ndak. Sehingga nyuwun sewu, saya tidak sombong, banyak gus-gus alim yang ngaji saya Jam'ul Jami, ngaji Mahalli. Padahal itu kitab tersulit di pondok. Tapi gara-gara saya sering cerita, saya pernah ngaji Jam'ul Jami sama Mbah Mun. Saya pernah mentakriri kitab ini, kitab ini. Hanya banyak yang ngaji saya. Kalau tanpa itu kan mereka tidak tahu. Ya sampean nggak apa-apa kalau menyaingi saya. Tulis saja di rumah kamu ahli Jam'ul Jami. Bareng diparani ahli apa, ahli jilid. Maksudnya kalau kitab kamu rusak, bawa sini. Ya nggak apa-apa. Nah, sehingga syarat utama jadi nabi itu sebetulnya memaklumatkan diri. Ya saya ulang lagi. Pertama nabi jadi nabi, syaratnya apa? Memaklumatkan diri. Sehingga pertama beliau jadi nabi, naik gunung Sofa, kemudian ya ma'syara Quraisyin, halummu ilayya, wahai orang Quraisy, ke sini. Terus Nabi mulai manggil satu-satu, ya Bani Abdi Manaf ke sini, ya Bani Fihr ke sini terus. Saya ini adalah An-Nadhirul Mubin. Saya sekarang diangkat jadi nabi. Terus Abu Lahab marah-marah, tabban laka ya Muhammad, alihada jama'tana. Muhammad, kamu itu orang sial, kita enak-enakan tidur gara-gara kamu manggil kita datang, ternyata hanya untuk urusan seperti ini. Makanya terus ada tabbat yada abi lahabi wa tab. Tapi yang iman kemudian tanya, Muhammad, kalau kamu setelah jadi nabi, misinya apa? Saya diutus Allah untuk kamu menyembah Allah, tidak boleh menyekutukan Allah. Dan Allah memerintahkan kamu afaf. Afaf itu meninggalkan zina, meninggalkan maling, gini-gini. Coba kalau Nabi tidak memaklumatkan diri, jadi Nabi seklunak-klunus, ketemu wong, monggo nggih. Ada temu dia nggih. Sing ngerti nak Nabi ku sapa? Sehingga orang-orang yang khumul, yang menyembunyikan diri itu di bab ulama masalah besar itu. Karena ciri utama dosa adalah kitmanul ilm. Makanya Nabi sidik, amanat, tabligh, fathonah. Tabligh itu lawan katanya apa? Kitman. Menurut. Makanya saya ngaji di mana-mana. Saya di Jakarta ngaji, di sini ngaji, di Pasuruan ngaji. Harus dimaklumatkan ilmu. Dan kalau ada orang tanya ya tak jawab. Saya tuh kitab yang paling aneh di pesantren, misalnya yang mulai aneh lah, kayak Jam'ul Jami. Saya sampai sekarang masih ngajar Jam'ul Jami. Kitab yang aneh. Macane lagi roh judulnya wis pusing. Jam'ul Jawami, kumpulane pira-pira kumpulan. Jadi ilmu apa ae. Ono ning kono. Sing gak ono ilmu dukun, mboten mboten enten. Ilmu carane bodoni ora ono. Ning kono mau carane mlebu swarga tok. Mulane potensi kula mlebu swarga itu tinggi sekali. Cara sing model piye duwe. Dadi pun. Dadi cara sing model piye duwe. Jadi cukup banyak nopo cara. Sampe nek cara sitok ya ora mesti, kula nu gak ada cara kathah. Dadi nek dari cara iki mentok ganti cara iki mentok. Ya terakhir paling gampang itu cara nganggo fadhole Pangeran. Iku kena mbok tiru. Pokoke mlebu swarga nganggo fadhole Pangeran. Masalah utama kita sebetulnya itu. Makanya saya tidak pati cocok sama orang sufi itu. Kebenaran itu harus dimaklumatkan. Sementara orang sufi itu ingin menyembunyikan diri. Itu kalau untuk yang alim itu tidak bagus. Wong kita saja tahu itu dokter atau bidan karena tulisan. Ini bidan, ini dokter. Dan mereka jujur, dokter umum, dokter spesialis. Loh, coba misalnya di kota, kamu tulis saja penyalur kebaikan. Orang yang ingin mondok, oh pondok pilihannya ada, Sarang ada, Ploso, Lirboyo. Kalau saya ke sana gimana? Oh, saya kenal gusnya. Tak anter. Wan keren, sudah ada penyalur. Kalau orang bisa tersalurkan ke Korea, ke Korut, ke Jepang karena tulisan, kenapa tidak banyak orang tersalur kebaikan karena tulisan? Engko ora mau kelunak, kelunuk ora jelas. Meskipun nanti ditawari orang, mesti dulu sih ahli takrib, mesti wong guyu. Ahli Fathul Qorib sampai bab sholat. Lalu tulis saja jujur, maaf tapi hanya sampai bab sholat. Tulis saja, ada maaf ya barang, maaf, tapi sampai bab sholat. Enggak apa-apa. Paling untuk wong sowan, larian mau jenengan 2 tahun. Tapi ini pondoknya mau 3 bulan, mulai ngajine untuk bab sholat. Enggak apa-apa. Loh, itu dulu memang begitu. Rasulullah zaman sugeng itu kalau ngajari santrinya itu بلغوا عني ولو آية, maklumatkan ke kampung kamu meskipun satu ayat. Banyak sahabat kalau ditanya ya tidak bisa karena ngajinya tidak hatam. Tapi ya terus, gak apa-apa, enggak tak soal Abu Bakar, tak soal Umar, ditanyakan yang lebih pintar. Saking tidak pahamnya sahabat itu lucu ketika ada ayat وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Itu kalau mau tidur ya benar-benar bawa benang putih sama benang hitam ditulis, dipasang di pintunya. Jadi kalau makan diinceng lagi, kok masih belum kelihatan, wah masih boleh makan. Itu. Terus begitu. Kalau sudah mulai syuruk, mulai padang, wah berarti sudah imsak. Jadi karena makanlah dan minumlah sampai benang hitam terbedakan dari benang putih. Artinya kalau malam kan dulu kan nggak ada listrik, nggak ada lampu, berarti kalau benar-benar masih malam nggak terlihat, berarti masih boleh makan. Nanti terus dilihat gitu. Terus, ya sudah wakafnya di situ. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Wakaf dulu. Terus akhirnya Kanjeng Nabi itu piye kok umatku jadi masangi benang ini. Akhirnya Jibril teko. Ini makanya unik dalam ulumul Quran. Satu-satunya ayat yang diturunkan hanya satu kata itu ya ayat itu tok. Terus Jibril datang, "Muhammad, ayat itu kurang sitok. من الفجر." Terus ditambahi من الفجر. Jadi من الفجر itu unik. Ada Jibril jauh-jauh dari langit. Iku mau nurun apa? من الفجر. Makanya kalau kamu nanti dites, kalau ingin jadi dokter tafsir dites, ada satu kalimat yang diturunkan jauh-jauh Jibril ke bumi. Apa kalimat itu? Jawab baik من الفجر. Wis alim gue yakin alim. Memang ikut tak? Masa iki Mergo gara-gara sahabat itu terus masangi apa? Benang ngincang, nginceng. Akhirnya من الفجر. Oh, baru mereka tahu maksud fajar, maksud apa, benang hitam artinya malam, benang putih artinya fajar, sodik sudah menyingsing. Semenjak itu sudah ada benang-benangan karena jadi orang-orang ngono maksud iki cek kurang sithik gitu terus turun apa? من الفجر ya. Jadi nanti kalau sampai latihan tes jadi dokter apa? Tafsir. Ayat mana yang diturunkan hanya satu kalimat atau satu kata, jawab apa? من الفجر. Itu lolos ya, langsung dokter. Pun pinter. Ya pinter ngerpek maksudnya ora yang dikandang. Lah nanti hubungan kita dengan Allah ya seperti itu. Sejauh mana kita memaklumatkan Allah. Sejauh mana kita mengkampanyekan Allah. Saya berkali-kali bilang, saya kemarin kan di Korea, itu sebetulnya hanya saya yakin hanya doa saya. Saya sering berdoa, "Ya Allah, Engkau dipuji di langit dan di bumi. Lalu kalau di bumi ateis, itu caranya kayak apa?" Dulu saya itu terobati karena Uni Soviet. Setelah persemakmuran banyak menjadi negara Islam. Berarti itu bukti bahwa Allah pun dipuji di bumi Uni Soviet. Lalu yang kayak Korea kayak apa? Ternyata betul Koreanya tetap ateis, gara-gara diserbu wong Indonesia. 49.000 wong Indonesia ning Korea Selatan. Iku mbok gawe sing salat separuh, iku cek piro? 24 koma, kira-kira ya 25, digawe 25.000. Iku 25.000 salat kabeh, tahlilan kabeh suruame. Lah kok sing ngritik tahlil muni sunah Rasul tok wis rame. Pokoke rame lah walhasil. Sitok tahlilan, wah itu enggak ada hadisnya. Gak apa-apa, sing penting muni hadis, sing sitok tahlil muni hadis ya ibadah, tahlil ya ibadah. Mbok lah soal kok bener ding totalan guri, sing penting rame, maksudnya sing penting rame ngomong visi Islam. Gitu Islam tahlil, sitok Islam sunnah Rasul gak masalah. Wong apa yakin bener saiki ya ora ono klarifikasi. Tapi sing penting kan kabeh ngomong tentang Islam. Artinya gini, Allah punya cara untuk supaya bumi Korea itu ada yang bertasbih, bersujud. ملء السماوات وملء. Allah tidak kurang cara. Golek wong kedonyan ditarik ke sana demi uang. Bareng wis ning kono dielingno Pangeran. Segawe masjid, ngontrak masjid macam-macam. Nah, masjid kontrakan ning Korea. Nah, kene ora ono masjid. Pusing. Saya pernah ngisi di satu masjid itu gambare pintu gerbangnya bukan salib kan. Ternyata tingkat satu itu gereja, tingkat dua bar, tingkat tiga masjid. Kadang ya kebalikan, masjid, bar, gereja. Satu gedung. Jadi malaikat saya tidak tahu lewatnya gimana itu, Pak. Nggak tahu. Nggak tahu itu cara lewat gimana. Karena malaikat bagian rahmat itu nggak bisa dia lewat salib. Ya. Tapi dia harus menulis ganjaran yang sholat. Nggak tahu saya lewatnya dari mana karena itu. Ya tentu dia punya cara lah. Tapi yang jelas ya agak bingung ini gimana. Itu pernah yang tingkat dua itu bar pas aktif. Ada santri yang ya pekerja lah, pekerja imane pas-pasan. Kulo nate wis badhe Jumatan, mlebu bar pas aktif wae wong ayu. Meh ora Jumatan. Mergo mau tingkat dua bar, tingkat tiga masjid. Itu ono khutbah yang barnya tetap main, ada bar yang masjidnya tetap khutbah. Itu masuk bar. Sudah Jumatan apa ning kene wae. Akhirnya ya di situ beberapa menit terus ada komat Jumatan. Aduh. Dosa ta Gus ini. Ya aku muni. Ya sebelum Jumatan kok apik. Wong wis dilakoni kok takok dosa ta Gus. Oh raimu kadung lakoni kok takok. Artinya gini, Allah punya cara untuk menyebarkan Islam di Korea. Sama seperti Allah punya cara untuk menyebarkan Islam apa? Di Indonesia. Dulu orang Gujarat, Punjab, ya sejarah ini menurut saya ya tetap sebagiannya benar. Meskipun tidak seluruhnya benarnya. Sejarah Islam masuk Indonesia rata-rata orang kan menulis pedagang Gujarat India ke Indonesia dagang karena mereka mukmin akhirnya juga menyebarkan apa? Islam. Tapi itu jelas nyata. Meskipun tidak semuanya seperti itu karena ada yang dibawa Yusuf Baros itu yang muridnya Sayyidina Ali itu. Terus juga ada yang dibawa beberapa habaib dari Yaman langsung ke Indonesia, kayak yang di daerah Tuban itu kan langsung Habib-habib dari Samarkand langsung ke mana? Tuban. Makanya saya bilang sejarah itu semuanya benar karena memang variasi masuknya Islam di Indonesia itu apa? Banyak. Jadi itu nggak masalah. Sampean niru sing kedunyan mawon sing luwih gampang napa? Lho nggih to, kayak Jakarta itu kan kota kayak gitu, baru kayak wong kedunyan orang ke Jakarta semua. Gara-gara tahu mondok pedutan tadi ahli Fathul Qorib tadi yang sampai bab sholat, terus bikin masjid. Iku coba takoki faraid terang ora iso. Pemene takoki muamalah terang ora iso, tapi nak trimo carane sholat sing batal apa ngentut roh. Aduh. Ilmune kok roh nak nganti bab iku jek roh. Sing batal sholat apa jek roh ngentut nyekel wong wedok jek roh. Tapi mbok aja takoki sing detail apa? Cara mengenari kiblat dengan hisab ya marosdil kiblat wis ora ngarah iso. Atau nganggo komputer, delok. Nganggo jam ya, nganggo kompas ya, nganggo kompas. Padahal ono ilmune ya marosdil apa? Kiblat. Di bulan tertentu, hari tertentu itu nanti matahari tepat di atas Ka'bah. Serang arah iso, nak ngono-ngono niku serang arah iso. Ya saya ulang lagi ya. Jadi kesalahan kita adalah kebenaran itu kita sembunyikan. Padahal awal dikenalnya Islam itu lewat i'lam. فاصدع بما تؤمر. Kebenaran harus dimaklumat. Tapi problemnya Islam Indonesia tuh kadang khumul tuh bangga. Nggak dikenal orang itu bangga gini-gini. Oke lah, kalau yang nggak, Saya sendiri ya suka khumul, sampai sekarang saya suka khumul. Saya sampai sekarang nggak suka tamu. Bukan karena benci tamu, ribet. Maksud saya kalau sowan kiai ya ngaji saja, ora usah sowan. Oh, ribet. Ya lucu kan, seneng Gus Baha jare wong alim. Terus senengnya mau sowan tok, ngaji ra gelem, iku piye karepe? Wong kok aneh. Iku berarti kalau karo kowe seneng dokter, di konsultasi obat ra gelem tapi ngajak jagongan. "Dok, jenengan tiyang pundi? Jenengan manggen dalem mriki mulai tahun pinten?" Lah ya kowe takok dokter kenalan. Mesti nek kowe takok laramu apa, obate apa, kok malah kenalan. "Pindah Jogja tahun pinten, Dok?" "Dan jenengan kawin mriki tahun pinten?" Lah wong jare Gus Baha wong alim kok sowan ngono. "Jenengan kelahiran tahun pinten, Gus?" "Zaman dinosaurus." Wong alim kok takoki lahir iku piye karepe? Sesuk tak gak takok pisan, matiku kapan, Om. Coba betapa naifnya kita kalau kita suka dokter, terus kemudian kamu takok, "Dok, kelahiran tahun pinten jenengan?" Aneh gak? Nak kowe seneng dokter mergo mau konsultasi berobat, ya ngomong saja apa yang kamu butuhkan. Aku seneng wong alim yang ngaji, titik. Nah, oke, misalnya seneng artis, delok konser artisnya takok, "Kelahiran tahun piro?" Gak penting, penting artis ayu buat delok seneng, wes sudah gitu aja. Ra wong alim yang ngono, ngaji seneng. Ini kadang wong Jawa lucu, seneng wong alim sowan, terus takok-takok. Aneh, iku dudu obat no ngono, yakin. Maksudnya bu sing profesional, maksudnya sing rontok bener sithik lah dadi wong. Aja bener nemen-nemen, gak mungkin, wis pokoknya bener sithik-sithik. Makanya kemarin ngaji apa Nasoihul Ibad kan gitu. Mujalasatul ulama artinya apa? Fi majlisil ilm, ketika ngaji. Ora kok mujalasatul ulama utawa sowan matekno wong ngedet. Duh. Kulo termasuk kiai yang kampanye ini. Kulo termasuk kiai terkenal tapi sing tamu kulo rapati kathah. Kuwi jaga, Masya Allah tenan. Duh, duh. Muga-muga rodok tobat sithik-sithik lah maksudnya. Maksudnya ya sudah lah. Ya tadi, hubungan wong alim ya sudah ngaji. Kalau hubungan sama dokter ya tanya konsultasi apa? Medis. Ya kan lebih enak. Nah, hubungan mbek dukun wis takok wis, "Mbah, niki menyan king pundi? Kok jenengan drememel nglafat nopo?" Sing kalimatnya sing jelas. Kena apa nak drememel mandi, nak jelas kok ora mandi ku piye? Takono. Aku yo guru pun mbek dukun. Wong kalimatnya ra jelas kok mandi. Nak jelas gak mandi. Mergo nak jelas kita bodoh ini. Ayo gumun mantra iku mesti gak. Wae rungokno tenanan, kalimatnya terus ra jelas. Dukun-dukun dulu. Lho kok mandi? Nak jelas malah mandi. Mandine tenan apa ora ya ora. Ya saya ulang lagi ya. Jadi sebab itu di Quran sering ada kata i'lamu, kenalilah, ketahuilah. Jadi awal dari agama ini adalah harus tahu. Maka menyangkut harus tahu ini lalu Allah bikin media. Media itu apa saja. Tapi lalu kita bisa berdebat tentang media. Itu yang kita tidak tahu nanti hisabnya di depan Allah Subhanahu wa taala. Saya sampai sekarang itu nggak tahu, nggak pernah bilang halal, nggak pernah bilang haram. Misalnya gini ya buat ini, dengerin ya. Di Korea ini sering teman-teman cerita. Ada beberapa majikan yang baik sama umat Islam, yang bekerja-bekerja Muslim. Itu kalau dipamiti sholat, kan, "Pak majikan, saya mau sholat." "Sholat itu apa?" Mereka bilang dengan bahasa analogi di Korea. Pokoknya sholat itu sembahyang. Ketika sholat itu ditanya sama orang Korea, "Lo, kamu itu sembahyang kok tidak ada patungnya?" Karena pengetahuan mereka yang namanya sembahyang itu ada patungnya. Ada yang baik, "Apa sekalian tak belikin patung?" Jadi wong Islam pas sholat tuh didelok ngarepe dhuwure, kok gak ono patung. Ono sing ape sujud tuh digambarno salib. Mergo ini denger-denger kalau karena tidak tahu Islam itu apa. Sing penting ada personifikasi Tuhan. Ada lagi ini yang agak ngeri. Ada pegawai Garuda, karena dia agak terpelajar, waktu sholat dia sholat sama krunya di mall. Itu langsung security mall nelpon polisi. "Ini ada ritual teroris," kata. Jadi sholat itu dianggap mukodimah sebelum ngebom. Jadi ritual. Pertanyaannya adalah karena mereka tidak pernah ngerti sholat itu kayak apa. Dan kadang-kadang orang ngerti bahwa sholat itu adalah ritual umat Islam itu lewat media. Media itu bisa berita, bisa dokumenter, bisa apa saja. Kita tidak pernah tahu cara Allah mengertikan. Seperti kita tidak pernah tahu madhab Mu'tazilah, tahunya itu dari kitab-kitab Ahli Sunnah. Wal Jamaah. Coba kita semua misalnya tahu madhab yang aneh, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, itu dari kitab mereka apa dari kitab Ahli Sunnah? Dari kitab Ahli Sunnah. Maka bisa saja informasi keburukan itu dari orang baik dan informasi kebaikan dari orang buruk. Kita tidak pernah tahu. Karena ini yang bisa ngelola hanya Allah Subhanahu wa taala. Tidak bisa, kita tidak bisa, hanya Allah yang bisa. Maka perdebatan Ahmad bin Hambal dengan Haris Al-Muhasibi itu seperti itu. Misalnya gini, tak kiri contoh. Haris Al-Muhasibi itu orang alim allamah. Dia ahli sunnah mandat, pokoknya ahli sunnah sekali. Dia mau ngarang kitab tentang dia menentang Mu'tazilah, menentang Qadariyah, menentang Syiah. Terus setelah mau ngarang kitab, ditanya sama Imam Ahmad, "Ya Haris, kalau kamu ngeritik Mu'tazilah, awalnya gimana caranya kalau ngarang kitab?" "Ya, saya cerita pendapat mereka dulu, lalu saya rad, saya tentang." Imam Ahmad guyu-guyu. "Bukankah setelah kamu cerita mazhab mereka plus argumentasi mereka, jangan-jangan pembacanya sudah tertarik? Pas kamu nentang, kamu sudah dianggap gawe-gawe. Karena kadung tertarik." Saya tak contoh wae, misalnya gini, kowe wis rasah bayang dadi wong soleh, biasa wae. Aku ono gambar wong wedok montok, tak tulis, "Hin, hindari ini." Kira-kira dia mau hindari apa gambare? Gak jawab ya kira-kira. Sing mbok nikmati kata hindari apa? Sing mbok eling-eling kalimat hindari apa gambare? Kira-kira. Padahal tulisannya apa? "Hindari bahaya ini." Bahaya ndi terus didelok. Terus sing dieling-eling ora hindarine, tapi sama. Pendapat Mu'tazilah itu ada yang menarik. Misalnya gini, menurut Mu'tazilah, seseorang masuk neraka ya karena amalnya, masuk surga ya karena amalnya. Apa artinya kalau masuk surga karena fadli Allah? Lalu gunanya amal apa? Mungkin pembaca kan tuh, "Wah, ini proporsional ini. Gak ada ahli sunnah, jadi mlebu swarga mergo fadli Pangeran. Kok enak? Lalu gunanya amal apa?" Padahal dia tahu pendapat Mu'tazilah itu dari kitab itu, kitabnya orang ahli sunnah. Gak pernah tahu kita. Ya, saya ulang lagi. Itu kan ibarat kayak KUHP. Kamu baca KUHP draft, terus kamu cocok. Kamu mesti nyalahkan yang demo. Atau baca buku selebaran orang demo, kan terserah kamu. Kamu kan punya akal, kan tetap milih. Nopo tetap nopo? Milih. Problemnya, kata Imam Ahmad itu, ketika kamu menceritakan pendapat Mu'tazilah, bisa-bisa orang itu kadung tertarik. Ketika mulai kamu tentang, orang itu gak tertarik sama penentangan kamu. Berarti kamu ikut menyebarkan Mu'tazilah. Sama seperti tadi, gambar perempuan yang agak jorok tadi sebetulnya tak tulisi kata hindari. Padahal Ruhin gak tahu eling wong wedok, gara-gara tak kei gambar "hindari bahaya ini" malah jadi eling. Ora eling tulisan, eling. Nah, hakikat saya ini penyebar kata hindari apa penyebar gambar itu? Coba. Lalu status saya ini pengedar gambar itu apa pengedar kata hindari? Lah iya, yang mengedarkan kata hindari, tapi yang mengedarkan. Nah, sama sekarang pertanyaannya, kalau kamu ngarang kitab anti Mu'tazilah, itu sebenarnya pengedar mazhab Mu'tazilah apa penentang? Ya pengedar juga, karena umat tahu dari kitab kamu. Dong toh? Lah ya mulane iku dadi perdebatan, mergo kaya iya kaya ora. Juga tuh gini misalnya, kamu jangan milih presiden yang dari militer, itu pasti keras, tegas, terus kaku. Ternyata pembaca itu wataknya militer, lu saya cari yang begini, pusing kan kamu? Agak suka presiden sipil, nggak tegas. Padahal kamu nulis itu untuk menggiring orang milih presiden. Jangan milih yang militer, pasti tegas, nggak demokratis, nggak nerima pendapat. Ternyata pembacanya suka saya punya pemimpin yang tegas. Habis kamu kan? Yang tahu hati orang itu siapa? Makanya ketika kitab ahli sunnah dipenuhi dengan cerita-cerita madzhab Mu'tazilah, itu sebetulnya kamu itu pengedar apa penentang? Itu pertanyaan Ahmad bin. Akhirnya Imam Haris Al-Muhasibi bilang gini, "Enggak, maksud jenengan itu ngelarang apa dukung? Pokoknya mergo mangkel." Dari Imam, "Yo aku pokoknya ngomong ngono ae pokoknya." Terus akhirnya Imam, "Ah, yes, nang ngoten kita arah jenengan mboten setuju, mboten sedo ngarang, mboten sedo ngarang." Makanya Haris Al-Mumri akhirnya nggak mengarang kitab itu. Dia sebenarnya pernah rencana Kitabul Firaq fil Islam. Dia mau ngarang kitab kelompok-kelompok dalam Islam. Ya coba mau apa coba? Misalnya kamu bela tahlil, nasibnya juga seperti itu. Hujahnya tahlil, ini gini. Terus hujahnya penentang tahlil. Yang bisa mengendalikan pikiran pembaca siapa? Ternyata dia tertarik sama pikiran penentang. Lucunya yang menceritakan kamu, pengagum tahlil. Kan tidak pernah tahu. Mana nak dari ceritanya Mbah Mun, Mbah Mun lucu. Mbah Mun tuh mondok Lirboyo. Itu di Bandar Kidul akeh wong ayu. Itu dulu babanya Mbah Mun itu ada yang suka orang sana sampai nikah orang sana, juga pulang ke Sarang. Itu diantara mbah-mbahnya Mbah Mun. Suka perempuan sana, terus nikah sana, nggak pernah pulang ke Sarang. Nah, Mbah Mun tuh lahir dari adiknya, pokoknya dari keluarga, dari saudara yang nggak pernah pulang dari Bandar. Diwasiati, "Mun, nak mondok ojo geman dolan di Bandar Kidul. Gak akeh wong ayu." Akhirnya malah penasaran. Justru kalimat itu yang menjadikan, maksudnya ku ayune nganti sepiro kok nganti mbahku katut, kan malah akhirnya penasaran. Lalu kata Mbah Mun, tak angen-angen bener Imam Ahmad bin Hambal." Maksudnya itu kalimat itu macam ribet. Kalimat itu ribet pancen. Coba milih mana coba? "Cung, ojo geman moro pasar opo lah nang daerah kono. Ono opo?" Bahaya kan? Gara-gara kamu melafatkan itu malah orang penasaran. Di sana ada bareng delok ning kono, ya nak terus mulai nak ora. Nah, makanya pertanyaannya, pengarang buku juga kena hisab karena sebetulnya apa yang dia tentang orang lain menjadi tahu karena ceritanya dia. Coba kamu ngarang kitab saja yang anti anti Syiah atau anti Mu'tazilah atau anti Murji'ah atau anti otoritarian, mesti pembaca itu nggak bisa kamu kendalikan. Nah, itu juga rawan hisab. Makanya berat. Pokoknya ولتسألن يومئذ عن النعيم. Semua itu nanti dimintai tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena kita tidak pernah tahu. Akhirnya Haris Al Muhasibi gak ngarang kitab. Imam Ahmad itu tidak punya karangan kecuali riwayat Musnad Ahmad bin Hambal. Kalau gak ada 14 juz. Dia tidak punya karangan. Ketika ditanya, "Saya takut membuat hal baru dalam Islam." Karena karangan itu kan mesti melogikakan hukum. Sementara Allah tuh kadang nggak butuh dijustifikasi seperti itu. Jadi coro imam, coro kitab usul fikih ini, sama tak bedai. Mungkin nggak Allah menyuruh kamu ngangkat Gunung Merapi tanpa alat? Nggak jawab saja. Latihan pinter. Mungkin nggak Allah menyuruh kamu disuruh ngangkat Gunung Merapi? Mungkin nggak? Mungkin apa enggak? Nah, itu ulama usul fikih berdebat. Ada mengatakan tidak mungkin. Karena Allah tidak akan memerintahkan sesuatu yang tidak dimampui mukhotob, yang tidak dimampui ya. Masuk akal. Kaul kedua mengatakan mungkin, butuhe Allah itu mau wong muni yo tok nurut. Senajan to gak mungkin. "Ayo Hen, Gunung Merapi angkat, Hen." "Nggih Gusti, siap." Langsung mlayu moro. Wih, wah, wis seneng, wah, nurut aja iki. Tapi ya kemungkinan cek goblok ora takok sik. Kita kan tidak pernah tahu, makanya ulama ini debat. Kira-kira nak "Hen, Gunung Merapi angkat." Potensinya kan dua, kowe langsung mlayu apa ngangkat. Potensinya kan kok goblok ngono ora takok. Piye carane kok? Tapi ya mungkin dilem mbek Pangeran. Cek nuruti, ora paham-paham lah mlayu. Ki milih ndi? Status sing ngene iki nurut apa goblok? Eh, jawab, nurut apa goblok? Ya nurut goblok, ya coba ngono lah. Kita tidak pernah tahu. Mulane tetep akhirnya, pada akhirnya kita itu وإن أدري, kita ini tidak pernah tahu. Tapi kita tahu bahwa semua ada hikmahnya. Makanya kadang orang alim itu bilang saya alim, kadang bilang saya tidak tahu. Maksudnya kita tahu Allah memerintahkan pasti ada hikmahnya, tapi kita tidak tahu maksudnya apa. Ya sudah seperti ini, akhirnya dunia ya sudah seperti ini. Ya kadang ngerti, kadang ora ngerti, ya sudah biasa ya. Kalau kita tak takoki sesuk isih urip to ora? Iki jawab piye? Muni ra roh iku nyatane yo koyo-koyo roh. Muni roh yo ora roh nak mati. Mulane sudah. Kadang takoki sesuk iku jeng yo ziarah, "Nggih, Mbah." Tapi kadang والله أعلم, Mbah, insyaallah. Ya karena memang ya gak pernah tahu. Karena apa ya? Wis ra kena diterangno. Mulane kula niku gadah kitab-kitab perdebatan ulama nak gejol-gejolkan ngoten niku. Saya ulang lagi ya. Kalau kamu mengarang kitab menentang pendapat Mu'tazilah, itu artinya kamu menceritakan pendapat Mu'tazilah, lalu menyebarkan kesalahan mereka. Pertanyaannya, pembaca pertama kali tahu pendapat Mu'tazilah gara-gara cerita kamu. Itu sama. Pembaca tahu gambar perempuan gara-gara edaran kamu. Meskipun kamu menulis "hindari", tapi kan menjadi tahu. Kamu berarti penyebar kata "hindari" apa penyebar gambar? Apa penyebar kata "hindari"? Itu ibarat kayak gini, ada anak kecil baru umur SMP kamu, "Nak, hindari narkoba. Bentuknya kayak ini loh, Nak." Padahal anak kamu itu bakat soleh yang nggak terlintas narkoba. Gara-gara buat cerita ini menjadi tahu. Sekarang omongan iku dihisab tahu orang menjadi tahu gara-gara kamu. Tapi kamu nggak ngandani, takut anak kamu kejebak narkoba. Milih mana? Bingung tuh kowe? Wingi-wingi ra bingung, ora tau mikir. Maksudnya ya, aku ya gumun, mbek wong ora tau mikir ya udah urip. Jadi ya sudah. Enggak angel pancen urip ya angel. Mana ngaji, mana ngaji, ngaji minal fajr, oh. Ngaji minal fajr itu satu-satunya ayat sing turun mau sak kalimat. Jadi ora sak ayat, mau sak kalimat, sak kata kalau dalam bahasa Indonesia. Mun kula terusno. Oh, masalah yamin iki kula terangno. Yamin itu maknane arah kanan. Arah kanan mana arah yang dikira benar. Jadi orang Arab bilang kalau sesuatu benar itu disebut kanan. Mulane ashabul yamin. Tapi kalau orang salah disebut ashabus simal. Jadi sebetulnya itu bahasa-bahasa, ya memang bahasa Arab seperti itu. Partai kanan berarti benar. Kalau partai kiri salah. Gitu. Tapi sekarang katanya ada wasatiyah, tengah-tengah. Ya saya malah bingung tengah ning di. Tapi nah, istilah Quran itu jelas ada yamin, ada simal. Tapi kalau wasat itu bahasa sosial, tapi ya sah, bahasa itu juga sah. Wong nopo sebut ini ummatan wasatan litakunu syuhada napa wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Mun kula terus, jadi arah kanan itu maknanya apa? Arah yang benar. Makanya disebut ashabul yamin. Kalau salah disebut ashabus simal. Innakum ladzaiqul adzabil alim. Innakum sak temne sira kabeh. Fihi tetep dawuh, fihi ku tetep ing dalem dawuh innakum iltifatun te ono iltifat. Iltifat iku ngerubah redaksi. Mau kan tentang hum hum itu domir ghaib, tapi sekarang jadi domir mukhatab. Ladzaiqul adzabil alim. Yektine wong kang bakal nyeksani, bakal ngrasakno siksa sing pedih. Wa ma tujzauna lan ora den wales sira kabeh illa ma kecuali perkara, illa jazaa ma kecuali walese perkara kuntum kang ana sira kabeh ta'maluna nglakoni sira kabeh. Illa ibadallahil mukhlasin kecuali kaulane Allah sing ikhlas. Jadi semua orang itu akan kena siksa kecuali kaulane Allah sing napa? Ikhlas. Wis ikhlas pokoke enak-enak ibadah ikhlas. Mun nang ngandel kula, ibadah paling nyaman ikhlas. Mulang ya mulang ae mergo perintah Allah. Cek murid tem roh hae guru, cek ora ben sak karep-karepe, pokoke mulang ya mulang ae. Sekolah nih, pokoknya mulang-mulang aja. Cek kira hakku ora urusan, pokoknya mulang wis. Boleh ridane Allah, ben sebenarnya akhirat ra kakean hisab. Ribet mikir manusia ribet. Pemane mikir hak-hakmu ribet. Turuti ora tau wareg, ah, seripot kabeh. Ben ngono, dunya ben ngono. Nah, dhekmu mesti dianggap ae urip sedina-sedina. Sing ngongkon bayangno urip suwi kuwi sapa? Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Mulane kula nek duit 200.000 tak anggap wage. Urip nganti sesuk dhuwit 200.000 cak aki. Lah kowe bayangno dhuwit akeh, bayangno urip nganti 60 tahun. Sing ngongkon bayangno ngono iku ya sapa? Jelas Nabi dawuh wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Kamu ngamal untuk akhirat seakan-akan mati be. Jadi misalnya aku digethingi wong sakmene iki, ah, digethingi mau sewengi enteng, sesuk wis mati wae. Jebule cek urip. Ya anggap ae cek sesuk. Kan mau sedina-sedina ngitungnya apa? Mulane anggere ana panitia ngundang aku pengajian ku pusing. Ojo mbok undang saiki, aku mari bingung. Pokoke nek sesuk acara bengi aku kandhani. Mboten, Gus, ben ana kepastian. Kepastian mbahmu ora melok duwe donya men kepastian men. Wong ora tau ngaji tauhid tuh namanya. Aku pas, ya coba 2 bulan lagi disuruh bilang iya, ben ana kepas. Sing iso ngatur donya sapa? Akhirnya, tapi ini ben ana kepastian mbahmu, manusa sing iso nentokno sapa? Pokoknya nek acarane Senin, aku kandhani malam Senin, aku ono ya iso ae lunga. Gampang kan? Tapi kan jantungan. Akhirnya golek kiai serep. Alhamdulillah ras itu. Kados kula ngaji teng mriki, pokoke umume iku akhir bulan iki ngono tok, santai wis. Ya biasa wae. Ya pokoke urip ku anggap ae sedina sedina واعمل لآخرتك كأنك تموت. Dan jadi misalnya damuk bojo ya enteng, sedina. Sesuk wis mati apa? Jebule sesuk jauh urip diwamuk meneh. Ah, paling sedina. Wis ya sedina mati, yes. Enggak suwe-suwe ra aman apa? Aman. Aman. Wani urip ngono. Jadi daftar wali, tau tuh warai ngono ya. Ikhlas ya ngoten carane ke salat ben nyaman. Ngendikane Rasulullah, صل كأنك صلاة مودع. Kowe nek ben salat ikhlas, anggap bae iku salat sing terakhir dan kenangan terbaik kamu di dunia adalah tahu salat, tahu sujud. Jika salat tuh happy. Ya Allah, ini sujud saat terakhir, ini rukuk saat terakhir. Seneng dadi salat. Salat kok ora. Sewantai, enggak salat meneh. Sewantai akhirnya awur-awuran. Mana kira dadi wali-wali aku. Kroso Kang, nek dadi wali ku mau ambune. Kita ora ngono ambune semboh sing. Maksudnya ku ora usah wali-wali papan atas, yang ringan-ringan lah, sing penting ku bener. Jadi syaratnya wali واعمل لآخرتك كأنك تموت dan beramallah untuk akhirat kamu seakan-akan kamu mati besok. Jadi kayak di masalah berat ya enteng, wong mau urip mau napa? Sedina. Apa meneh nek kowe luwih wali meneh, ora nganti sesuk malah. Setiap saat aku iso mati. Berarti nanti masalah kan lep sedilu sedilu. Cuma masalah kowe permanen, bar mati tambah neraka. Lah iku aja sampe. Malah selawase. Lawas. Mulane masalah ning donya tok, ora usah sampai tok akhirat. Ojo. Nah, kowe kan repot nggak jajah kowe. Seakan-akan mati besok. Pertanyaannya, apa setelah mati gak ada masalah? Ternyata tambah banyak masalah. Sebenarnya sementing ikhlas semua وإلا عباد الله المخلصين. Jadi kalian semua pasti merasakan siksa dan akan dibalas kecuali mereka sing ikhlas. Mesti wong ikhlas itu aman. إلا عباد الله المخلصين, kecuali kawulane Allah sing napa ikhlas. اللهم اجعلنا من المخلصين ya. Mugi kula jenengan sedanten termasuk tiyang sing napa ikhlas. Pokoke dilatih. Nek ora dilatih dipeksa. Pokoke latih peksa. Nggih Gus, pokoke peksa. Peksa, peksa supaya sampean ikhlas. Ya wow, misalnya kowe ngandalo pejabat, pejabat ya mati. Nak mati ora kuat. Sing kuat namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi sehingga terlatih. Nah, bagaimana mungkin saya bisa hidup tanpa komunitas nasional, komunitas? Ya kamu yakini aja komunitas itu bisa saja mati atau benci kamu atau perubahan sistem. Ya kayak dhisik misalnya wong duwe wartel iku koyo sugih toko wartel. Bareng ono HP gitu tuntas. Dulu misalnya wong duwe telepon rumah iku koyo sugih, ono HP ya tuntas. Jadi perubahan-perubahan ini menjadikan kita tidak percaya terhadap dunia ini. Mesti ora iktimad, ora tetanggenan mbek dunia ini. Yang enggak pernah berubah hanya Allah Subhanahu wa taala. Misalnya ngono, kowe sayang anak, iso wae anak sampean gedeng kowe aja katut bojo. Kowe sayang tangga, iso wae gedeng kowe. Utawa ana perubahan sistem sing dadekno kowe ra urip ning kono, misalnya kowe ndonga muga-muga disenengi wong bidukan, jebule kowe ditakdir urip di daerah lah. Enggak pernah tahu. Sing mesti abadi namung Allah Subhanahu wa taala. Mulane إلا عباد الله المخلصين. Kecuali kaula-kaulane Allah sing mengikhlaskan amal hanya krana Allah Subhanahu wa taala. أي المؤمنين tegese pira-pira mukmin. Utawi dawuh iki istisna istisna منقطع kang terputus. أي ذكر جزاؤهم. Utawa ngene, أي ذكر جزائهم utawi nutur piwalese para al-mukhlisin في قوله تعالى أولئك لهم رزق معلوم. أولئك te mengkono-mengkono sing ikhlas لهم tetep kedue أولئك في الجنة رزق utawi rezeki معلوم kang wis ditentokno بكرة ing dalem wektu esuk وعشيا wektu sore. Rupane rezeki apa? فواكه iku pira-pira buah-buahan بدل dadi badal أو بيان utawa menjelasno للرزق maring rezeki. وهو te kang aran fakihah utawa wa utawi الرزق rupa فواكه ما perkara. يؤكل kang den pangan apa ما تلذذا krana enak-enakan لا لحفظ صحة. Ora kok krana jaga kesehatan. Jadi ning swarga iku mok sifate pakanan mung nggo enak-enakan tok, ora ana makanan pokok. Mergo makanan pokok, kowe mangan beras ning Indonesia kan nggo ketahanan fisik. Sementara di surga tidak perlu ketahanan karena dijamin fisik kamu abadi. Paham ya? Saya ulang lagi ya. Kalau di dunia kan kowe butuh mangan pokok supaya mempertahankan fisik. Karena fisik kamu rawan rusak kalau tidak makan makanan pokok. Sementara di surga fisik kamu tidak mungkin rusak sehingga tidak perlu makanan sing pokok. Kabeh sifatnya makanan mau. Gawe enak-enakan tok. Ora perlu لا لحفظ صحة, ora perlu gawe jaga kesehatan. Mergo لأن أهل الجنة krana sak temene penduduk swarga iku مستغنون semugih kabeh عن حفظها saking jaga صحة بخلق أجسادهم sebab gawe jasad ahli swarga digawe للأبد krana selawase lawas. Jadi kamane di surga kamu tidak perlu mikir obat, gak perlu mikir pakanan sing menguatkan karena fisik kamu sudah didesain abadi. Jadi butuh makan itu hanya menunjukkan untuk kenikmatan. Jadi kamane ada semuanya itu demi kenikmatan, tidak demi menjaga ketahanan. Karena tubuh kita pasti sudah tahan karena didesain للأبد untuk selawase lawas. وهم hale utawi ahli jannah iku مكرمون den mulyakno kabeh بثواب الله تعالى kelawan ganjarane Allah taala. Maksudnya kelan ganjaran sing diaturno oleh Allah Subhanahu wa taala. في جنات النعيم dalem swarga kang penuh nikmat. على سرر ing atase pira-pira napa bayang utawa pira-pira napa singgasana متقابلين hale adep-adepan kabeh. لا يرى ora ningali sapa بعضهم sebagian wong akeh قفا بعض ing jithoke sebagian sing liya. Jadi gamane ahli swarga iku ora ana wong ungkur-ungkuran. Dadi semua kalau ketemu madhep, ora kaya ning Jawa. Nek ora cocok mungkur. Iku ning donya, nek ning akhirat wis kabeh ketemu wani madhep. Artinya wani madhep ku gak ada masalah. Cara Jawa kan ngoten. Wong iku diutang aku, nak ketemu ora madhep. Wong iku tau bodoni aku, nak ketemu ora madhep. Di Jawa itu kan bahasa itu sudah benar. Orang itu punya utang saya sehingga kalau ketemu saya tidak berani tatap muka. Nah, di surga itu kalau ketemu berani tatap muka, artinya apa? Antar mereka tidak ada masalah sama sekali. يطاف den iderno atau diidarno عليهم ing atase ahli jannah على كل den tegese saben-saben suwiji منهم saking ahli jannah apa بكأس kelawan gelas. وهو الكأس الإناء iku ada بشرابه kelawan ono isine minumane كأس. من معين saking arak sing seger. من خمر tegese arak يجري kang lumaku apa ikhlas khamr على وجه الأرض ing atase bumi jabane bumi كأنهار الماء kaya dene sungaine banyu. Jadi arak diharamno ning donya mergo sok ben dihalalno ning akhirat. Jadi malah ana ancaman sing ngombe arak ning donya ora bakal ngombe teng napa akhirat. Ya kecuali kalau mau tobat. بيضاء tur putih, أشد أشد tegese banget apane بياضا putih من اللبن dibanding susu. لذة tur enak أي لذيذة tegese enak للشاربين ketika sing ngombe. بخلاف خمر الدنيا kelawan bebritani arak dunya فإنها فإن خمر الدنيا iku كريهة iku ora nyenengno عند الشرب nalikane den ombe. لا فيها ora ana iku tetep ing dalem khamrah. خول utawi dadekno mabuk ما tegese perkara يختل kang iso ngilangno apa ما عقولهم ing akale wong akeh. Arak-arak di akhirat nanti itu tidak arak yang memabukkan. ولا هم lan ora ana utawi ahlul jannah عنها saking arak ينزفون iku didadekno mabuk sapa ngakeh. بفتح الزاء وكسرها من نزف الشارب. وأنزف يسكرون tegese dadi mabuk sapa ngakeh utawa يسكرون dadi mabuk sapa ngakeh. بخلاف خمر الدنيا hale berbedane arak dunya. Jadi mereka ngombe arak tapi tidak mabuk. Mereka punya bidadari banyak tapi ora selingkuh, ora darani zina. Mulane ning donya ora usah zina, sebenarnya ning akhirat ana widadari akeh. Ayu ora usah bayarno, wis ayu ora cerewet, ora njaluk blonjo, supaya penak lah. Ning donya ra pati ayu njaluk blonjo ngomel, aduh ribet. Mesti bojomu ora bojoku. وعندهم قاصر. Tapi ngalami kabeh ora apa-apa, sunnatullah napa? Ben seru menapa? Tapi sepi loh, omah omah esuk-esuk ora ono ngamuk sepi. Tapi angen-angen ya bener. Ben napa? Omah iku hidup. Omah iku napa? وعندهم قاصرات الطرف عين. وعندهم lan iku ana ing sanding ahli jannah قاصرات الطرف utawi bidadari sing pandangannya itu terbatas. Maknane حابسات الأعين, tegese mau membatasi pemandangan على أزواجهن ing atase bojone bidadari. Jadi ning swarga wis bojomu ayu enggak pernah memandang cowok lain, gak kepikiran delok wong liya. Ora usah mbok takono, nak ning donya piye, Gus? Tapi takono dhewe kok takon. Wong sing ngalami kowe kok takok aku. لا ينظرن ora ningali sapa para widadari إلى غيرهم maring liyane bojone لحسنهم krana apike bojone mereka عندهن ana ing sandinge widadari. Dadi widadari iku didesain mau roh gantenge wong mau bojone tok. Nak roh wong liya mbok ketok apa pokoke rohe iku nak sing apik ya bojone tok. Nak ning donya piye coba takok. Nak ning donya kan bojomu sering istighfar. Nah, nasibnya aku wis untuk bojo ngene wis ngono terus. Sampai ngandani anak sing perawan ngene, "Nduk, kowe muga-muga aja ngalami koyo aku." Mateno wong tenan. Muji bojone wong liya ora tau gelem muji bojone dhewe. Lah nek takok, "Lah kok ngono, Gus?" Kowe lah utekem ya ngono. Duwe bojo iku ngeluh. Lah iya, akhirnya diwales Pangeran, bojomu untuk kowe yo. Ngeluh, kowe dhek kelakonan ngono. Wah, tangga kabeh bojone ayu, kok aku tok sing. Ya terusno dhewe-dhewe, wae kabeh dihisab dhewe-dhewe. Dan widadari kelakuannya ra ngono piye? Membatasi matanya hanya untuk suaminya karena mereka tidak pernah melihat kebaikan selain suaminya. Nah, lagi duwe bojo ngono berarti min ahlil jannah. Ya mau cuancang ning kamar iku bener ora wong liya. Ben sing ganteng kowe tok, jen sing lanang kowe tok. Tapi ya dianggap wong stres ya. Kena undang-undang saiki penjara. Ngajak bojo ra gelem kok peksa napa? Iku mesti sing bojone ayu sing akeh mlebu penjara. Nek bojone elek kan padha ra gelem ya.